sawah wareng udah balik kabeh perkara palang nanggone ngarep masjid apa iki jenenge ngarep masjid Bumi Harjo Mbotok iki bukaan dadi wong iki marak ngulon bareng tekan kulon ora ana dalane do balik nusuk-nusuk metu sawah balik meneh urung iso dilewati. Waduh repot iki wis kadung boma palang dibuka ternyata urung iso dilewati. Wakeh sing keblonyok marak mengidul tekan bentakan tengah sawah dalane ora iso balik. Ora iso langsung pisane balik. Iki masih sing ngawiti pisanan. Repot nah. Ora iso tekan ujung gak iso Mas. Mboten saged. Nuwun ya. Balik kabeh dalane. Yang palange kok wis bukaan, cekelang iku keterak angin apa dibuka. Iki mobil bareng kadung busuk. Bos sekarang ada ora dihitung sok-sok iki wis disiapkan ora usah kesusu ora blonder ngidul pisan malah bayi gawean wong iki wis iso masalah buka kita durung iso. Rame wong balik koetan do teko meneh pirang-pirang motor loro meneh koetan kok jajan Mbotok iki Mbotok Bumi Harjo palang nanggone ngarep masjid Bledak ngelang wong do nemburi palang wis bukaan ternyata rung iso nanggone tengah sawah tak iki ono garapan iki ono bego manglang nanggone dalan Bumi Harjo Mbotok rame kayak kondelok dangdut udah tekanin di kabel jangan sama nek mesti iso tuh iso lanjut